Lor, nek wong tuwa nggih dolan adang-adang nggo malah takbiran iku wis biasa ya, Lur ya. Tapi kan sik unik ya. Bocah umure urung genep 3 tahun setengah, Lur. Lagi umur TKA, Lur. Mbok nek malah cepaut, Lur. Wis oyake, Lur. Iki nggawe apa iki? Lho, iki bocahe manyun. Iki bocahe. Asanem, Lur. Iki ceritane nggak apa iki, Dek? Anoman. Anoman. Ndi? Lah, buntute ndi? Buntute. Iku. Iku kuale ya. Kuale ya. Jajal jejekno, jejekno. Dekat-dekno, ngadekno. Lah, ngono. Lho, apike, Lur. Urung ana matane ya. Iku mbek iki moto kok apa engko? Hah? Mbek iki moto kok apa? Double tip. Double tip. Lah tangane ku nyekeli apa nek iso melentung gedhe ku? Pemotan. Wis sunduk dada. Nyekeli apa iku? Dada. Dada. Iki lem gawe ndek kapan? Hah? Lem gawe. Ndek lagi iki mang lagi bloko? Lagi iki mang bloko? Lho. Termasuk kae wis pro wis luwincah ya. Iya. Nggih dhewe apa diwarek kanu diwangi bapak? Mbutak kok nyelek ya, Pak. Eh? Gede dhewe. Kowe nek iso kepen nggae niki sing mbok ngono mbok contoh sapa? YouTube. YouTube. Lho, iso ndelok YouTube barang. Lha iki critane sok ben awake mbok kan iki. Apa mbok ubeng napa ora malam takbir? Lho, iki mbok cekeli ngono. Hah? Mbok cekeli ngono. Oke. Apa mbok jual iki? Nak payu mbok jual? Heeh. Mbok jual pira iki? Nak ana sing gelem tuku iki? 50.000. 50.000. Lho, mbok ku ngopo duite? Mbok go jajan. Apa mbok go zakat fitrah? Anoman iki lincah gawe anoman barang. Ku urung ana Andre ya. Anomane mekakeh ora pegel. Iki wis jam 9:30 lho, ora ngantuk kowe. Wah, lincah. Iki nek sekolah pamer ro batorem ya. Ya, urung ana jegrek. Lho. Lah jegreke bukan dhewe apa ngono? Bukan gekno Pak D. Iya, tak kono gekno. Bukan gekno. Iku mang kowe lem gawe iku mang ana gambare apa langsung mbok karang ngono. Jerone apa? Pring ta apa? Kerdus. Kerdus. Wih, lincah iki ngene. Tresno ya? YouTube ngono kok. Lha iku nang arepmu nang ngompreng ku apa iku? Lem. Lem. Berarti ku mang kerduse kertase mbok templekno karo lem iku mang ya. Heeh. Kepiye lem ge lime iku mang? Apa njaluk kowe? Lah iku kon. Nilas. Nilas. Iki nak anu tak tuku 20.000 oleh apa ora? Oleh. Heh? Tak tukune nek dadi ya? Enggak ngelangi kok. Bocil nekat iki, Cah. Ceritane bocil nekat. Iki nek ora mbok ubengno, nek ora iso ngejak gerakane mbok demek nanti nang omah. Nek kamar. Nang ngarep TV. Gak. Nanti. Bocil malah. Bocil sapa? Bocil Gisel. Iya. Nondi lem demek apa? Lem delek nang. Eh? Dulu mari. Lah sate awak nggih iki, Pak. Ora keren nih, Pak. Bocile iso nggih apike ngene kok ya. Oh, ih. Samang jenenge Anoman Abang. Anoman Abang. Sapa? Jenenge iku, Mang. Jenenge. Semak. Ida ana mana obong wong duwe nganu wong duwe buntut. Ana mana obong. Te iya. Ana buntut e. Iya, ana buntute, ana mana ndak kera. Si kera putih wae.
Iki put ya te. Iya, iku engko di kanu dipulas. Dipulas krayon iki. Heeh, krayon. Anoman. Nek jerine iki. Wong jerine. Yo, inspirasi lor timbang cah cilik didolani HP. Yo, efeknya negatif nang gune mripat terus gak patek gelem sinau. Ini ge berkarya lor. Di sini ge sing apik lor. Wis ngono wae lor.